dalu pemirsa lho. Wis dolong kases adzan iki. Adzan. Berjumpa lagi di konten bayi berikutnya di pesen sate. Duh. Sate ini cek dikipasi ya pemirsa. Di tanaman-tanaman sebelah iki mau jenenge gedang kelutuk. Tinggal bahan-bahan gawe rujak. Jadi pisangnya enak isine. Kalau HP kayak ngene ambek ngenteni sate aku tak ning kene mumpung baru gerimis-gerimis kecil ya pemirsa. Ngarepe jalan raya pas iki. Diwet ngene diwet. Ben ketok. Tuh ngene. Nek gak diwet ki sing ketok iki irung-irung tok nggih pemirsa. Wis nambi ngenteni satene. Dik Dewi tak bungkusno sekalian ya pemirsa, maksudnya Dik Dewi kemen dibuka bareng-bareng. Terus iki makja sisa nanti tak karo papah silo karo Sela. Mumpung papah libur di rumah. Libur soalnya jarine ngecor lagi dicor. Jadi ditunggu dulu ben atos lagi mulai pembangunan malah aku jadi koyok apa iki? Kayak jadi tukang bercerita ngalor ngidul kok tak deloki satene. Ini ku lho makjang mboten pedes. Ora pedes omongane wong. Sing Dik Dewi. Ini tekan wong ya nek wong tuku sate tok iki. Nggih. Nah, Mbak, besok jarang ya blonjo. Semar ki ora metu aku. Nah, apa metu musuhi sate to. Iki sekali ini pira Mas Arif? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 30 ketoke. 30-an. Paling penuh 40 kan. Oh, penuh 40. Bismillah. Oh. Ngene iki nek masak dhewe ki yo kobong iki aku sunduke. Ya iya. Iya, ora iso. Heh? Pernah. Pernah. Iki dadi kuwobong kabeh ngene iki kuwobong. Wah. Ra bakat iki. Sama saya gak keliling nggih, Mas. Mboten keliling. Ya, Jarang. kalau nggak musim hujan ya. Oh, bisa keliling. Apa to, Mbak? Hati-hati, Mak Jah. Hati-hati. Kan aku kancaku sekolah, Mbak. Saya sapa Mas Arif? Anake sampean ibu turun. Leh, Iya. sampean masuk kancane Mak Jah? Ya, tahu kelas kali dia gak munggah, Pak. Leh, masa? Masa gak munggah? Kok noto sak kelas sampe aku, Mbak Yun. Sek. Saman SD Gadu 1. Sini. Iya, sek. Saman ijek eling Pak Bun Yono. Kan Butin sik to, Butin terus Pak Bun. Pak Malahim. Pak Samsu guru agama sapa, Mak? Pak Sahuri. Pak Saudi. Samsuri Pak Rio. Pak Rio Pranoto. Olahraga. Pak Rio olahraga, Mak. Anu, Mbak, guru agama gak Terus? wedok, Mbak. Guru agama Pak Sanuri. Sing rondok cilik kae lho, Mak. Nek wedok sapa? Eneke wedok Mas aku wonge ayu. Bu Eli wong jiken lho. Lah wonge Bu Eli. Dalam Kari lombok boten sing rumput. Apa? Lambak. lombok ta. Kayak lambak. Rumput. Mbah, kupinge mbah piye iki? Kok kuwi takok nari kok sak kelas mbek aku kok. Aku paling barengan iku lho kelarane 77. Saat 12 Juli 77 kelahiranku. Ya tuwek Mas Arif. Masa 77. 77. 75 aku kok sekolah padha aku. Lho, sampean piye? Sampean sing gak munggah. Kelahiran Semarang aku lho. Bapakku waktu kuliah. Lho, Mak Jah 75. Aku 75 kok sekolah yo sak kelas mbek aku kok
kok dek kok. 75 madam wis Kalau sampai 76. Singkawa sama 75. Enggak, Barang kan Singkawa aku munggah terus kok. Ora. Yo gak Mas Ari, berarti Majah sekolahnya rondok telat. Ngono lho. Kita main di pan karo Pak. Udur-uduran kowe bakal sate engko entuk bonus sate neh. Teman-teman, kita teman. Iki lho ate film kan. Teman-teman, kita teman. Yo nakal yo ora kapran. Masa, Mak? Nakale sama diapakno? Pokoknya nakal tukang ngisengi sengi. Aku kok gak tau petok Mas Arif yo di SD yo. Saya yang dimulas. Iya. Pedis. Nggih, pedes. Kita ambek yoyo ya Rip ya yoyo. Yoyo iki, yoyo burung. Riyamah, Lis, lho ki kancaku Dek. Nah, kuwi ki adik kelas sih, Mak. Lah yo ki kancaku. Mosok sama dhisik aku sekolahnya. Ya dite nyatane takon Arif kok. Iya iku. Sama eleng Jami. Jami yo lah Jami kan. Sumari. Nah Sumari kan kancaku. Oh, iya. Berarti adik kelas sampean di aku. Duwi Lis ki kancaku. Cerita zaman semono malahan pemirsa satene lagi diurusi. Aris Pak Marno. Kuwi adik kelasku, Mak. Oh, berarti sama adik kelas. Iki bareng Pak Nur Rajiman iki. Guruku kan yo galak. Iki sate bayi sama bunda. Iki sing bayi sama bunda tolong kasih sing ini loh, sing ini. Nah, iki Intan. Intan sing gak pedes. Iki sing Intan ya. Ini Mbak Dewi. Iya sama Mbah Yi, mentidan bengi. Ning Mbah Yi, digorono Mbah Yi ning kono. Mbak. Mungkin jenengan langsung teng anu kalih teng wingking Mbah Yi nggih. Oke. Gini Arif, wong Pak Esan pulang kampung ke Madura. Nggih. Dari Pak teng wingking apa teng wing anu mriki Mbah Yi? Wes hujan pemirsa, alhamdulillah wes nyampe rumah. Ndok tahan Ibu Ndok. Ayo ngarep dikakno ya, ngarep dikakno ya. Ayo Rono. Masa kongkon kan kalau kan. Dereng Mbah Yi. Ampun. Dereng dikakne kula lewat peteng dedet Mbah Yi. Ampun. Ya Allah, lindungi Intan. Ya Allah, sehatkan Intan. Assalamualaikum. Ya wis ayo. Kabeh kono bareng. Kene bareng. Dadi sepi pisan. Apa? Lemarine sudah enggak ada. Dadi ben apa ya soalnya kan udah oke ya mantuk dipadangi terus gak mam neh digaduh tok ae ibu kancani Iya tak gadune ae wis. digaduh sik bareng ibu ya sik bareng ibu enteni. Alhamdulillah yang rumah ki ora paringi apa ning ngarani ora paringi udan ning tengah dalan. Hujan yo berkah tapi alhamdulillah cuma gak kedanan yo. Pancen wayahe udan yo nduk yo tletek. Iya. Ibu mau tak iso suwi nang Mbak Yo sing Indah. tak critani kok. Kok iso aku ki dhewean ning omah kok sok. Ning omah yo cek utuh ngono kok iki. Lah yo. Kabeh ngono kok. Ndang citani tenan. Ceritane kan aku ono karo Majah. Ya. Goleki helm ibu. Helm tak golek iki gak enek. Terus Mbak Indah karo kuwabeh ning grup dicet ngono kuwi. Roh helm ibu. Ambiar. Mbak Indah gak roh. Ambiar. Gak. Saya tak ceritane.
Piye? Roh helme ibu ngono. Oh gak roh Mbak. Terus aku pe mantuk kuwi kudu drama. Oh, Ketok ora? ketok. Lah kinarai men dagi ibu to kan. Lah yo. Ajak dolanan cilu bang ngono. Aku kan metu. Digoleki terus Mbak Indah kinara ngono delikno sik Mbak ke sampe udan ya aku ngono ya. Bareng ngono. Terus Satene enak parah kuwi. yo urung tak jajal ya, Nduk. Terus piye ngomongane? Mbak Lah Indah. kan tak syuting sisan kene jejer ibu. Emang aku sing nyoteng. Nggak mau. Mang tekan helm. Heeh. Helm ibu ki di ning grup ora enek sing roh. Ning ndi parake helm gak enek. Aku terus numpak yo alon-alon to. Mak jas wis nganggo jas hujan ket konggone Kinara to. Yo tletek-tletek ngono. Aku wis bismillah. Ya Allah, mugi-mugi paringi selamat. Amin. Udan nggih, moga udan tapi ampun bersriyen nggih. Udane ora patek deres ngono. Selamat menunaikan ibadah salat Isya. Iya. Ndek mau pemirsa. Mulai aku bismillahirrahmanirrahim. Tapi Yamin iki turu, Bu, Kinara. Ya ngono. Paling ijek dolanan mbek papae. Papae ning omah, Dek. Kinara isai tak iso ngambungi aku pemesandingnya aku diambungi. Kenapa ya? Bu. Keren mbek dulu Ren. Lah ya diambungi aku. Selamat menunaikan ibadah salat Isya nggih. Iya. Sambil kita mendengarkan azan yang mungkin di luar negeri jarang mendengarkan azan secara langsung. Ya betul, saya. Iki bu tak syuting guys. Dan gak apa jangannya. Ben itu ben tak syutingnya. Apunten nggih pemirsa dia sekalian di lanjut nggih boten usah dipateni nggih. Monggo Kang. Kangen suara azan. Aja dipateni sik ya Bu, ya aja ya. Kayak guys. Ibu ini mau sholat. Sholat Isya. Surat Isya. Jangan ngombe lah kok. Bu mang basi sedaluk katesku mang. Bu. Iya. Tapi gak oleh kabeh lah aku urung tek. Gak boleh kabeh, aku belum. Kuwi internet, Bu. Anak sambel tek. Enak ya. Alhamdulillah, cuma Bunda Dewi ya wis diantari Intan, Mak Iya. ya wis sate. Memang serabi ketan. Terus kita lanjut serabi ketan ambil gendar ya wis diantari Intan. Jepres ya Bu ya. Aja jepres ya. Wes. Boten Bu Guru. Nen jepres gak usah lagi kotor nanti. Udah ngomong lagi, Pak. Boleh Bu Endo.
Heeh. Gumam Kat di awan. awan. Ibu mah ngomong kan ibu kelilipan dia sedang ngombe. Kelilipan ini meripat malah bukan ngombe. Yo ala kilipan. Mm-mm. Yo ibu yang duwe obat mipat nak aku yang kono. Obat mipat tinggu meripat ibu. Kuwi cek pura bu. Obat mipatem. Masih. Ayo. Ibu 3 ya. Betul 100. Ini tadi tak beli no. Intan tak beli no 15. Bu kuwi dang Ibu 3 ya. Bu kuwi tanggo makemku isuk mampu ya, Bu? Kak. Gak. Tak kira mampu. Nek mampu piye? Kak. Caranya didaleh ning ngene kulkas. Engko esuk dikukus bang. Aman. Intan. Iki suarane maksa. Awan mau keliru pemirsa. Apa? Nah, maksudku mang ini kan, awan aku ngupload mau, aku pas apa berangkat duhuran, langgar kene kan cedak toh. Sing kene adzan, sing kono pujian. Pujiane cah cilik-cilik selamat ulang tahun tak rungokno. Apa ki keliru? Tidak nek selamat ulang tahun ngono. Nah, pujian kan ngene iki lah pemirsa nek ngene iki. Wes resik makme wes. Wes resik pora. Ya. Kuwi nggenku kuwi. Ibu. Oh kuwi. Oh, lah kuwi jenenge cenil. Cenel. Lah iki lho pemirsa, ibuku tuku cenil. Cenel. Tapi aneh. Ibu ki seneng iki cenil, pakai kulkas dhisik. Jadi aku makne Gak Bu Pam. gak. Oh. Terus iki intene antuk-antuk munggah nduk ngene gak ketok nduk lho. Lah ngene lho. Lah ngene. Wis. Lah. Entang ndek men gak ketok iku nem. Iki. Duduk. Nah, Apa ibu ya tak sedang mang. Duduk kesal. Ya pun pemirsa nggih, demikian konten malam ini nggih. Doa terbaik untuk jenengan semua, semoga sakit dan parahnya sembuh. Untuk pejuang garis 2 semoga nanti berikan mampukan yang saleh-salehah ya pemirsa. Intan pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.